Sepinten ngarepatan kula diagong mangaksama Bu Kulun. Ya tiba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu ora iki. Lah kok ndoro-ndoro kudura muni asih. Yang ora asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer brek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo. Arjuna ora dadi ngopo, Werkudara ora dadi ngopo. Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojo mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengane iki rasane. Ayo medhen. Edangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicih. Besok sekolah ora wae. Ning arep ora mlebu meneh, alasanmu mat ta. Bagong pancen edan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Kulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Kulun. Kresna wonten maring dawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh patuke Hyang Adi Bu Kulun. Manikmaya wonten dawuh Kulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ning kayiwangan mapan ning repat kepanasan ulun manjing sajiwa lawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri sula. Sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat. Merga saka okal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi dewaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake. Yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nanti kon Sang Hyang Wenang kaget wedi aku. Ayo cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Bu Kulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong ndugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong. Ulun paringake sah. Oke. Pun diparingke Bu Kulun. Bagong Rampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicukup. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Bu Kulun Bagong
Matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Inggih Bu Kulon monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru. Bagong, dalem Bu Kulon. Tampani Bagong, nggih dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring Sambikala wiwit Purwa Madya lan wusanane satemah bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulon. Kulon kundur makayangan. Nggih, nderekaken sugeng tindak Bu Kulon. Iya ya Bagong. Bathara Gurulun kundur makayangan kita tetepo dadi dewaning para dewa. Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulon.